ora usah diundak-undaki Aku ora. Aku ora muda aku. Kalau Pak Hadi Kulit diundak-undaki regane. 12 lho ngadole. Iki Bas Jaya dek iki komen. Iya. Dikandeli iki. Ora nek Aku tomate. dipadoni iki Mang. Oh, aku sing kena bully jare. Aku sing dibully jare. Oh, kandel Bas Jaya. Plus dah, ya kuwi nasional iki. Iya, sing penting kuwine to. Pira paremu, ora tuku parekumu. Endi? Entak. Tempe lima tahun 5.000. Tahune iki pira iki sih tok? 2.000. Pira? Iki tempe dhewe, anumu dhewe. Iya, iki 3.000. Wis iki sitok ae. Sing gedhe nek 2.000. Iki lho. Sing iki lho. Timun 2.000 bolo, ya. 8.000 Bos Jaya. Bos Jaya timun 10.000. Bos Jaya timun sekilo 8.000 pira iki oleh 2.000 sitok? Ya awak dhewe to, Ya. Awak dhewe. Awak dhewe. Awak dhewe. Lek larang-larang tak tag jenengmu.